Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak ini keluarga sederhana. Seperti biasa ya pemirsa. Iki maing lilir pemirsa yo. Karo kenapa lilir iki tengah wengi pemirsa. Lilir tengah wengi mak gak iso turu neh. Jadi ya seperti ini. Mae rontok awake gak penak pemirsa. Hidungnya itu selalu mapet dan mapet. Padahal mak gak ngombe es. Terus mak gak iso turu neh pemirsa yo. Gilingan atau lanang. Gak iso mau pemirsa. Jadi kayak tak libur. Lipati gomban. Soalnya gak iso turu neh pemirsa. Hidungnya baik buntu. Muga-muga ning dinggon iki awake diparingi sehat ya pemirsa. Gak namangan apa-apa nek nyambut gawe. Muga-muga sing dikarepno ya terlaksana. Isbat pemirsa yo. Ngene lak entuk gawean loro gawe pemirsa yo. Ora iso turu ya wis lipet-lipet. Kok nek bar direm-rem nak ya turu ya pemirsa. Gimana mak pikiran rasane pemirsa yo. Kena apa bocah iki? Malah mak agak bilang dino kok wis kangen. Sakjane yo gak kuwi pemirsa cuma ki mang bobie mae gak ngerti yo mau dek rasane iki terus eling anak-anak. Selesai pemirsa. Jadi gak iso turu ya pemirsa. Merga ya mau mak tengah wengi buka HP ya pemirsa.
adalah Mas Andi gawe status. Yo istilahnya statusnya kayak ngono lah pemirsa. Jadi ayo ndang bali terus tak sauri kayak ngono. Nek bahasane ya pemirsa. Jadi iki mau terus mak kepikiran. Apa Mas Andi gak kerasan kayak ngono ya pemirsa. Jadi terus mak iki gak iso turu. Tak turu-turono, tak remen-remen gak iso pemirsa. Jadi tak sambil daripada gak iso turu ya pemirsa tengah wengi. Tak sambil lipet-lipet pemirsa. Jadi niku entuk gawean ya pemirsa sesuk ben ora usah lipet-lipet. Ya mau sedikit cerita tentang Mas Andi. Jadi aku kepikiran kadang-kadang biasa nenek ning omah kuwi dijak tukaran pemirsa ya. Disengeni. Iya disentak, iya dijak guyon. Nek gak enak ngene iki kelingan nek bengak-bengok. Mas Andi. Mas Andi. Mas nempel purung. Terus masih ada purung. Tapi mak yo mikir pemirsa yo. Mikir deh kayak ngene. Mas Andi ki wis lulus. Wis remaja. Mak mikir ben apa nek erani nek erani piye pemirsa ben ojo mak-makan ngono kenapa pemirsa? Ben pengalaman ning jopo ora ning omah terus. Ora kuper kasare kaya ngono ya pemirsa. Pikire mak wis gawean apa disyukuri. Syukuri sing penting berkah. Kaya ngono mak mulane mak nek kandha Andi yo gak usah gengsi le. Ibu tuh gak usah gengsi bergawe apa ae gelemi kaya ngono. Sebetulnya halal. Tapi mak kelingan nek Mas Andi ning omah tak sengeni ngono ki pemirsa. Tapi nek gak enak yo kok eling. Sepi pemirsa gak enak Mas Andi sepi. Iki tiba-tiba wae gak iso turu neh. Dadi tak lipetane pemirsa yo. Soale yo dadi gaweane mak iki. Dipikir terah ya ora kaya nek kerja edak omah ya pemirsa. Nek edak omah kuwi iso muleh kaya to contone pas magang ning Rembang kaya ngono. Magang ning Rembang ya ben minggu dekne muleh. Iso kon masakno ngene lah. Tapi Mas Andi ki tak tekok iki sing Surabaya ki ya wonge munine kerasan pemirsa. Kerasan mak aku lho. Jadi alhamdulillah cuma iki mang kan
eling lanang. Biasane iki tukaran. Biasane sengen-sengenan tukaran ambek adine. Tak suwengeni koyo ngono. Duwe akeh sithik dipangan bareng. Kumbahanku gak enek Andi ya saithik pemirsa. Soale sing salat salin kuwi Andi karo Dwi. Jadi gak enek Andi lho kok sithik. Iku balik pake wis gak ono. Iku bal lelek pemirsa sing dienggo ngarit kerja. Wis kembali terah elek pemirsa yo. Wong dienggo terlesan iki. Mang boh kena apa bae kok iso lewat Andi. Lipat-lipat. Jadi wis beres. Besok mak ben gak usah lipat-lipat pemirsa. Wis iki mau sedikit cerita ya pemirsa. Jadi mak iki mau apa nek ngarani eling anak lanang. Muga-muga anak lanang nek mergawe diparingi sehat, diparingi lancar, diadono dari mara bahaya ya pemirsa ya. Wis iki tengah wengi sunyi banget suara jangkrik krik krik krik. Tapi wis piye neh mae rong iso turu. Wis tak peksone pemirsa. Wis gelap neh. Tak rem-remne pemirsa ya walaupun ora iso turune. Suwe-suwe drayu iso turu ya pemirsa. Krembil-krembil ya. Turune pitik. Pak edek turu kaya jumpitan. Ini kok turu. Mulai nganggo spray pemirsa jerene anyep. Dadi ini spray dijupuk di kemunan. Kamar pemirsa yo ki mang lampune wis tak pateni. Berhubung mak urung iso turu, ya wis melek ning kamar lelekan. Jadi terus terang ya pemirsa daripada ra iso turu iki engko make arep mesisan ngedit video pemirsa ya. Alhamdulillah sekarang saiki make wis iso ngedit dhewe. Ora edep elek-elekan pemirsa ya gak ono thumbnail-e. Sing penting alhamdulillah wis ora jagakno anak lanang. Dadi wis iso mandiri pemirsa ya. Ora apa-apa anak lanang. Ora apa-apa Mbak Sandi kaya. Ya wis pemirsa ya. Iki anak wadok lilir. Dadi wis intine kaya ngono. Make bakal apa ngedit video pemirsa ya. Dadi ku ben sekalian ambek ngedit kanggo suwe-suwe terus ngantuk-ngantuk melok seliur ngono. Dadi ku seumpama ngedite urung rampung awake dhewe turu wis alhamdulillah gak masalah. Sing penting nggo kesibukan ben mripate iso turu meneh kaya ngono ya pemirsa. Wis pemirsa cukup sakmenae videone mae nek salah ngomong tingkah laku perbuatan maklum ini family.
Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak EKB, terima kasih yang sudah mendukung mensupport Pak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir kayak banyak kali. Aku kayak banyak sekoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutur lah bang-abang ben iso ngikuti channel Mak Legini Family.